Wah sing ngono. Rina pantaran ning wengi ora ana wanita sing tak penggalih, ora ana wanita sing mlebu ning jantungku kejaba mung sliramu wong ayu. Inggih Bandung. Bar. Bandung. Kula tresna kalian panjenengan lho Bandung. Dasare Roro Jonggrang kuwi seniwati. Bandunge seniman. Besok awake dhewe nek wis rabi, ya toh? Iya. Ngarep omah dibangun pendopo, kei gamelan, cah-cah tabuhan awake dhewe ngrungokne. Oh, Kang Mas. Duh, mendah romantise ya. Mendah romantise. Tali geni, tali geni. Ake muka kawruhana sing waspada ing jaman tali geni kanan horor gumurung kontrangkan ring projalmo udan tangis banjir getih sarah balung inobar kobar dahono sinumetan ning getih Tali
santosan. Wis dicemplungke ana geni murid. Tujune ana Semar Badranaya ya. Apa iki wangsit sing ndak tampa kang dadi simboling wiji kang sejati. Ya. Aku bakal ndedonga marang Gusti supaya geni Candra Dimuka dadi sumbring kekuatanmu, Nger. Eleng-eleng. Semar Badranaya titise Sang Ismaya manteng anggenya nyuwun marang purbaning kaoso nggih purbaning Sang Gusti Akarya jagat geni kaprawiran geni kasantosan miwah genining kawaskitan ngumpul dadi siji kaya didadar risang jabang bayi dadya Jaka Kumalakala. Marahina sumubangi wangarana kadinetrane nganggo rapuk sabdaning kukila ringkane goro saketer kini donganing kunglir wuwu sing pinipanca iki sapa iki lan iki ana ngendi kok ana geni kang upeng marang aku sampeyan iku nek nyeluk kula simbah utawi kakek ampun nyeluk kula mak lho kowe simbahku mboten ning wajibe kedah ngoten nggih sampeyan nyeluk kula simbah utawi kakek jenengmu sapa nami kula Semar layan aku sampeyan durung duwe jeneng loh layan mangkono aku jeneng ana to Mbah nggih gandeng sampeyan niku saged gedhe awit didadar saking wisa-wisaning geni kula paringi tetenger wisang geni sineksenan jagat sak isine. Tolaruta saking godha sakura kula yen atanamu tusa sang seri wisang geni nggih wis lah kok aku mapan ana kene Mbah bocah kok wis cerdas kaya ngene ini anakku tak sekolahke kok panggah pekok wae. Mriki niku jenenge Kawah Candra Dimuka. Candra Dimuka. Papan paukuman kagem tiang-tiang kang nandhang luput. Wong ngono Mbah nggih. Saiki aku arep takon yen aku tumitah aning donya kene mesti duwe bapak lan ibu. Lah, bapakku sapa, ibuku sapa, Kek?
sampean takon bapak ibu sampean. Ya. Sampean takon karo dewa-dewa kabeh. Dewa ki apa? Gedhe tur dawa. Arep piye? Dewa niku sing manggone teng dhuwur mriku, para sentana sing dadi wakiling para kawula sing do nggodhasi sing nggodho sepatonan nika. Sampeyan tekoni sapa bapak lan ibu sampeyan. Lah yen ora ngerti, jotosi. Lah kok dijotosi? Lah dewa niku kudune weruh. Apa wae kok nganti ora weruh, jotosi wae, jotosi. Sepatu iki cetha ngeglo tanpa marana iki dewa. Kowe dewa? Lho. Ana bocah wingi sore jangkar ora duwe tata krama kelawan para dewa. Ayo, kowe sapa? Aku Bathara Indra ya Sang Surapati. Kowe sapa? Aku Wisanggeni. Dene munggah ora kayangan jak-jakan yak-yakan. Ana perlu apa? Aku takon kelawan para dewa. Takon babakan apa? Yen pancen kowe dewa, lumrahing dewa wis ngerti sadurunge winarah. Sapa bapakku, sapa ibuku? Ayo, jlentrehno marang aku. Lho, iki bocah ora waras apa piye to? Lagi munggah ora ngerti tata krama, ora ngerti yuda negara. Nakonke bapake, nakonke ibune. Lah ya sapa sing ngerti? Jotosi. Modar we. Oh. Ait modar. Oh. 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 Banteng. Oh. Wet tendang bongko we. Ayo, diliane. Sepatone iki cetha yen dewa. Kowe dewa sapa? Aku Bathara Penyarian. Wah, iki carik to kowe. Kurang ajar iki. Ki ana bocah wingi sore sapa iki? Aku Wisanggeni. Tak takoni sapa bapakku, sapa ibuku? Lah ya sapa sing ngerti? Ayo, mudeng ora? Sapa bapakku, sapa ibuku? Ora mudeng. Jotosi iki tunggale. Tuh. Oh. Ayo, modar dewa gadungan. Orang ngerti sapa bapakku sapa ibuku. Wah! Wah. Sapa iki? Aku Bathara Brahma. Iki sapa iki? Ana bocah cilik munggah ning kayangan. Tanpa ora duweni Subasita. Wisanggeni sing dadi jenengku. Ayo. Kowe Bathara Brahma, ngerti ora sapa bapakku, sapa ibuku? Lho. Lah sing mudeng iki sapa? Ora ana angin, ora ana udan kok nakoke sapa bapake, sapa ibune wis genah putune wong gendreng iki. Ayo minggat. Ayo ngerti dhisik ora? Tuduke sapa bapakku, sapa ibuku? Aku ora mudeng tunggale.
dewa kabeh wis tak antemi. Kayangan kocone tak pecahi. Ora ana sing bisa nandingi kasektening Bambang Wisanggeni, kek. Ha nggih. Kurang siji. Kurang siji piye? Dewa-dewa niku mung reh-rehane kabeh. Niku mung kongkonane sedaya. Lah banjur karepe kakek piye? Ah niku sampean sawang. Niku ana dewa sing tangane papat niku dewane dewa ratuning para dewa. Niku sing nguasani jagat kayangan Suralaya. Banjur kaya wau sampeyan takoni bapak sampeyan, ibu sampeyan ora ngerti jotosi. Jotosi. Wis bener iki. Ki ratune dewa. Ayo, aku Bathara Guru, ora takon jenengmu. Sing tak takoni sapa bapakku, sapa ibuku? Jagat Dewa Bathara. Oh, malah wirid wong edan. Murang Tata, bocah wingi sore nepak mbun-bunane para dewa ora arek kayangan Suralaya. Tibani bendune dewa. Bledhek salah mangsa kelakon mati dina iki kowe, bocah Murang Tata. Lakon mati ngadeg kowe bocah Murang Tata. Sapa sing kandha mati? Mati kowe. Jagat Dewa Bathara wasisaning jagat kayangan dienggo jag-jagan dewa ora kajen. Ana bocah wingi sore nepak mbun-bunaning para dewa. Iki mengko yen tak ladeni menang ora kondang kalah babar wirang. Kakang Semar aku njaluk pambiyantumu Kakang. Kakang Semar, Guru, aku njaluk pambiyantune Kakang Semar. Apa sing perlu dibantu, Guru? Kayangan Suralaya dienggo jag-jagan bocah wingi sore. Ngakune jenenge Bambang Wisanggeni. Aku njaluk senjata pitulunganmu, Kakang. Ibarate kowe kuwi bisa nggelar ya kudu bisa nggulung. Kowe ngerti apa ora? Bambang Wisanggeni iki sapa? Lah banjur sapa, Kakang? Bambang Wisanggeni kuwi anake Janaka. Bendaraku Raden Janaka kelawan Dewi Dresanala sing mbok pegatake katresnane. Ayo. Kowe ngakoni luput apa ora? Semar ora bisa paring pambiyantu marang kowe, ha? Iki kabeh sing gawe perkara ora ana liya kejaba mung kowe. Ayo.
saiki ngakoni luput, ngakoni kleru apa ora? Bendaraku Janaka karo si Dewi Dresanala yen ora kok jabel ora kok gathuke meneh katresnane Semar ora bakal paring pambiyantu. Ayo ngakoni luput apa ora? Aduh Kakak. Iya, pancene kabeh luputku aku ora bisa nuhuni tembungku kang wis kawedhar. Ya dina iki paringa pambiyantu. Bambang Wisanggeni kandhanono supaya ora gawe rusak ning kayangan Suralaya. Tembungku anggonku bakal megat katresnane si Janaka kelawan Dresanala bakal tak jabel Kakang. Kaya ngono ora mau-mau. Samu barange sampun cetha. Samu barange sampun gamblang. Karepe sampun boten usah dipun terusaken anggenipun ngrusak kayangan Suralaya. Lah banjur sakniki medhun teng Madyapada kula duduke sapa bapak sampeyan? Manut Kyai. Langing driya mangu mangungkung kanduhan rimang Kakang Semar Badranaya kang merpeki ungyaning Janaka. Andara kula Arjuna kok tawang-tawang tangis jabelen nyawaku Kyai. Kaya-kaya Dananjaya wis ora kuat ngampah urip ana ing jagat raya iki. Aku dipegatke katresnan kelawan garawaku si Dresanala. Ampun nangis Gus, niki sampun wonten trontong-trontong pepadang. Karepe Kakang Semar piye? Ingkang wonten wingking kula menika putra paduka kaliyan garwa paduka pun Dresanala ingkang sampun dewasa. Prika wohing katresnan paduka Ndara Janaka kaliyan si Dresanala sampun kula paringi tetenger Bambang Wisanggeni. Anakku rene ya ngger bocah bagus. Pangabektiku katon Rama, ya ngger wis ndak tampa pangestuku tampanana. Ndak tampa gawe jijimating uripku Rama. Bocah bagus, bocah Jentara, bocah Sigit anakku muga-muga bisa taruna ngungkuli bapa Kyai. Wonten dawuh Gus. Lah banjur garwaning Sun Yayi Dresanala mapan ana ngendi? Wonten Tunggul Malaya. Bathara Guru sampun jabel tembungipun.
Amis rondolan ngantosan. Untung ora nyabul ngono. Bathara Guru sampun jabel tembungipun. Anggenipun badhe megat katresnan paduka kalian Sidresanala. Tegesipun boten sida pegatan jenengan slametne garwa jenengan nang Tunggul Malaya selak dikukup, selak diruda paripeksa kalian si Dewa Srani. Iya, Kyai. Sabarane Dewa Srani. Kurang sabar piye aku? Kowe wis seminggu mapan ana kene, parandene kowe ora gelem ngladeni si Dewa Srani. Kamangka yen kowe sida karo si Dewa Srani ora bakal tuwibaning parang curi. Nanging malah tuwibaning kasur babut. Ayo, gelem ngladeni marang Dewa Srani apa ora? Kowe becik tak entengke patiku tinimbang ngladeni dedapuranmu. Apa kelak tak ruda paripeksa kowe? Edan. Pangeran. Musuhe nom tuwek, butuhe ya tuwek. Arep apa kowe saiki? Ayo. Ora Kakang, ora aku jelek Tangapura Kakang. Durung ro kadik dayane Semar Dakelan kowe. Ya hene iki gurih-gurihe ngono. Ayo. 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 Tokno, kowe arep gawe gara-gara arep megate katresnane bendaraku. Bapak, apa? Padosi Ibu. Ganggu butuhe wong tuwek. Sampeyan niku kudune matur nuwun kalih kula. Nek ora ngaten sampeyan niku pun dingateni kalih Bapak. Sampeyan niku kudune matur nuwun kalih kula. Bapak niku wonge kejem. Sampeyan niku sinten? Sampeyan niku tante kula. Nggih. Sampeyan niku tante kula. Nek kudune sampeyan matur nuwun, Semar wis ngalih. Nek ora Semar kalih sampeyan wis dingenekne karo Ibu, Sampeyan niku tuwek ora nek nggo panutan. Ngalih. Ngalih. Masane. Sampeyan niku
kudune matur nuwun kalih kula. Nek wonten kula Semar kalih Gareng pun ngaten ki jenengan. Sampeyan kudune matur nuwun kalih Petruk. Nek ora nek Petruk, Semar kalih Gareng wis Gareng ra kaya Gareng, Petruk ra kaya Petruk, ngalih. Ayo. Ngalih. Masane iki apa, ha? Semar ora kaya Semar, Gareng ra kaya Gareng, Petruk ra kaya Petruk. Kudune sampeyan niku matur nuwun kalih kula. Nek ora sampeyan mesti wis dingenekne. Alah, damput kadung kathokku tak cepot e. Bambang Wisanggeni pangudangipun ibu muga-muga gedhemu bisa ngaromake asmane wong tuwa. Sembah pangabekti wunjuk ibu. Ya nggih, wis ndak tampa pangestune wong tuwa tumrap marang anak. Wis ndak tampa ibu. Lelakon sedalu menika ingkang becik dadya patuladan ingkang ala katuta barat kelawan lesus. Mugi-mugi lelakon menika saged andayanana kabecikan katentreman kang sarta karahayon. Kula Semar saking Nganjuk sakanca bilih wonten kalepatan ngaturaken agunging samudra pangaksami sekali merdika tetap merdika. Billahi taufik walhidayah waridha wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.